Billiard. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that damn. Bitches on my line, and you know they come strapped. Hold up, what it not, 45, scope it catch like whoa. I ain't fucking with these hoes out. Sopo ya bapakku iki? Opo aku iki anak haram? Kok gak pernah ketemu bapakku? Ya wis lah, tak takon simbokku ae. Simbok, kula badhe tanglet. Sinten sih bapak kula niku? Nyapa sampean moro-moro takon ngono kuwi, Nak? Ono apa, Nak? Ngeten lho, Mbok. Kula niki pun gedhe. Kecile kula mboten pernah ngertos sinten sih bapak kula. Eling-eling sampean wis gedhe le. Sewajare sampean takon ngeten Ibu. Bapake sampean niku ten Adipati ing Kadipaten Surabaya jenenge Jayeng Rono. Nek sampean kepengin sowan ten bapake sampean, niki enten selendang Cindi Puspita niki damel sampean digawe sampean men. Nggih, Mbok, matur nuwun. Sik le, awakmu iki sapa kok wani-wanine teko nak Kadipaten iki? Nyuwun pangapunten, nami kula Joko Berak. Kula badhe ketemu Adipati Jayeng Rono. Tak kandhani ya le, awakmu iku gak iso mlebu ning Kadipaten iki, engko sak karepe dhewe. Ngaliyo sak gurunge senjataku mblayer nak awakmu. Kula bakal ngenteni ning kene sampai ketemu Adipati Jayeng Rono. Ono apa iki rame-rame? Lah apa awakmu mrene? Lah ana keperluan apa awakmu mrene? Ora sembarangan nang Kadipaten iki iso mlebu ya. Ngapunten Raden, kula ajengipun ketemu Adipati Jayeng Rono. Sampeyan cah ndesok ora oleh ketemu Adipati. Ana apa iki rame-rame? Wonten Rama niku wonten bocah sing pengen ketemu kali panjenengan. Sapa awakmu? Lan apa awak pengen ketemu karo aku? Nyuwun ngapunten Adipati, nami kula Joko Berak. Ing masyarakat kula biasanya diceluk saung galing. Kula badhe nemoni bapak kula. Kula saking Widawetan, asmane ibu kula Dewi Sangkra. Sik, Dewi Sangkra. Inggih Adipati. Apa buktine? Niki enten selendang. Ya iki kan selendang Cindi Puspita. Berarti awakmu ngencan anakku. Kenal nak, iki Joko Berak. Saiki dhek tinggal nang Kadipaten iki. Iki sinten, Mas? Iki kenalno anakku Joko Berak. Hah? Anak? Sasuwene aku nak Widawetan, aku duweni anak karo Dewi Sangkra Joko Berak iki. Joko Berak, kenalno. Iki diungi Sawung Rana lan Sawung Sari. Ya ono kok Kang Mas ngendurno diri tekan Adipati iki. Aku wis tuwek nih Mas. Aku gak iso mimpin prajurit meneh. Gawe lawan Morondo. Aku duwe pikiran gawe sayembara gawean anakku. Pokoknya salah siji anakku kudu dadi Adipati nang kene. Anakku sawu balik kene yo. Sini kok tahu biung. Dan aku njaluk tolong jomblo senjata sing sakti nang ngene Widawetan. Nggih, biung. Mbok, Mbok. Anak lah pasanan mrene. Kula dijaluk tolong kali biung dalam tubuh senjata sakti. Walah iki to senjatae. Nggih, Mbok, ya iki senjata sing dimaksud biung. Yo nak, hati-hati yo nak. Nggih, Mbok, matur suwun. Iki nang di Sawung Galing. Kulo mboten ngerti Kang Mas, sawung damel sayembara niki. Aku Sawung Galing, Adipati Surabaya. Ayo sareng-sareng jaga Surabaya saking serangane Morono. Hope for the coastline. Kau ni siapa ni kita? Under the sun. Kau dah I feel my heart for the first time.
Kok pas dhewe iku ngomong. Yen mboten raden nami kula Joko. Kita. I'm moving on. Ayo. There's a place that I can go where I can free my mind. I hear the sounds